Mas Lur, ayo podo latihan yo. Kene-kene aku kancaku nggur cuma sitok Pak Aji tok. Pak Aji wis entek tenagane karek. Terus karek karek pelepasan tok karek tangane karo sitok mbak ayo ayo sing paling semo sak kota iki sing wong mayu iki wong itu sore sore iki paling sesuai karapian makanya iki sak iki bosne alasan sudah pasti ngono kok pengen cili grip tok omah mi tidak ngomong kerja saya aku karingan, we karingan. Karingan mlebu ngetan we ya. Kang sawu. Me mung kerja so grep. Oh, gak teko mungkung, gak teko kerja so grepe. Angel. Lu ancen yo kok. Grep karo angel teko kono. Mungkung. Yo. Yo, bener. Buka pengete. Beban urip mulai abot ini senangnya Pak Haji ya, semok-semok ini gitu. Ya murah Pak Haji udah sedih tau gak ngerasa ini sumpian nah, terus lagi anu, maghrib gak oleh setengah 6 mulai persiapan mulai masjid. Give me cool, it's a tool that I use to go ahead and rock with my mouth. Take shots, I take loss, I make shots, I miss locks. I know you get big box, you get yachts, you swing locks and pop off a big shot. Gue keringet sore-sore wong telu tok. Ya ayo gue keringet. Cause I know that I want it, know that I'm running, I'll make it, I promise. Ini nguntal sampai 10 ya Pak, gak ngomong-ngomong. Mana sampai 10? Praloro. Aku lagi pengen telur. Aku gak bisa umum. Tapi pengen dua aku lagi. Dua kali makan. Di seki wis posisi seki. Eh. Mangan wis pengen limo. Pengen limo. Yuk, plus. Ini loh, itu. Beke sayape sanape nih. Losne Pak Haji. Pengen tunggu bis ya sih. Tak. Kita udah punya talon-talon aku. Udah kita los nasib. Matur suun Pak Haji, semangat terus ya Pak Haji ya.